Gesahipun lari dugi Dayang Sumbi inggih punika Sangkuriang. Inggih punika sakedhik peristiwa ingkang ajeng miwiti sakedhik panjang puniki. Raos kecewa saha pitakenan ingkang salami punika ngelimutinipun damel Dayang Sumbi banipun kula lan boten berdaya. Dayang Sumbi. Cerita Dayang Sumbi inggih punika cerita rakyat. Kados pundi cerita punika kasebat cerita asmara ingkang wonten pertemukan lan dipunpisahaken dening roh. Setunggaling dinten wonten wana jane iki aku ki sapa to? Jane iki aku ki saka rahime sapa? Ana cah wedok sing aku dadi buku. Nanging aku ragu. Mergo wonge ra iso mbuktekku. para siluman teka. Sapa kuwi? Sapa kuwi? Sapa kuwi? Jadi cucuk ibumu. Pantes jadi permasirimu. Apa kuwi? Apa sih? Nok pengen kowe metu sesawan beku. Bedoanku itu ibumu. Dia pantes jadi permaisuri. Oh iya. Kok kowe iso ngomong kaya ngono? Kowe ngerti saka ngendi? Kowe kudu ibumu yen dekku ngerti sapa bapak. Nanging tekan saiki daerah sambut akeh. Oh iya. Terus apa sih bonten? Mbok, Kue itu ibumu. Dia pantes jadi permaisuri. ora. Jangan bagus sih kayak gue batet mulai ke hati nih. Sangkuriang kahasut dening siluman. Sangkuriang nggih matosi Sumbi.
sisi sanesipun Sumbi donga dhateng dewa. Ya Dewata, paringana petunjuk yang Sang Kuryang. Yen Situmang niku bapake. Sumbi kepanggih kalian Sang Kuryang. Aku teko nang kene arep nglamar kowe Sumbi. Sang Kuryang, aku iki ibumu. Kok mesti kowe ngaku dadi ibuku? Ketok dina iki kowe ra iso mbuktekake. Ngopo kowe ngomong kaya ngono terus Sumbi? Aku iki ibumu, ora perlu bukti nggo mbuktekake kowe iki anakku. Ora mungkin menungso lair tanpa bapak. Yen kaya ngono, sapa bapakku? Ngomong, sapa bapakku? Bapakmu iku. Bapakmu iku Situmang. Ora mungkin. Rasa gawe dagelan Sumbi. Aku ora gawe dagelan. Sang Kuryang. Ora mungkin, ora mungkin. Mungkin bapakku kuwi. Tapi kenyataan Sang Kuryang, yen Situmang iku bapakmu. Aja ngomong kaya ngono kuwi. Ayo dhewe lunga. Sang Kuryang. Mang pripun Mang. Tenang, adek kudu tenang. Sabar, adek kudu nunggu kabar saka Dayang Sumbi. Pinten-pinten masyarakat nggih kempal ngentosi kabar saking Tugi Sumbi bab Sang Kuryang. Pripun Dayang Sumbi? Sang Kuryang tetep mboten percaya nek aku ibuke. Sang Kuryang mboten tetep percaya yen Situmang iku bapake. Beh. Terus piye Dayang Sumbi? Piyambakipun badhe nglamar kula. Masyarakat nggih kaget. Beh. Ema, ibu lan putrane boten saged kedados. Dewata ajeng duka bilih kedados. Nanging kula wedi enten napa-napa nek Situmang. Sang Kuryang lunga karo Situmang wae. Kita boten saged mendel. Kita kudu madosi Sang Kuryang lan Tumang. Sawentan ning wonten wana. Sang Kuryang, aku iki ibumu. Bapakmu iku Situmang.
Ora mungkin aku duwe bapak kaya ngene iki. Mosok bapakku kowe to, Mang? Sing ngono gelem karo cuma sing merah kaya ngono. Karo hasutan siluman, Sang Kuryang uga njupuk Sang. Lalu Bateria. Sang Kuryang njipuk pisau banjur arep bunuh Tumang.